Beli motor kok panik gak kena dilihat ini. Rasanya kudu turu yang ini ki. Sewapi kayak narare, entah ini kriwul ya kak teko-teko. Beli kebah. Waalaikumsalam bul, kriwul. Ini keluyuran ya, wul. Ya sabar, jenengnya bucah enam kok. Nah iya gue ditekoni wong suwe. Ditekoni wong tuwe, gue malah tekon di kok. Ya sabar, beracara karara-are. Acara-acara potong kamu serangan orang itu. Ya hai tebah. Hai. Masuk angin lu piye kowe? Apa glegeken hai? Ngil lah. Mimi. Apa kuwi? Kok sing genah omongan karo wong suwek bareng kok. Suwek mana? Omongan karo wong tuwek kok. Ambe, si lebah neng mereka bujupi. Wong, masa bujupi sing itu pasar Bogo, apa pasar Makerto gitu deh. Ya taning bong gue. Duh, lah gue lah yo, sing gue lah yo aku tuh deh. Dikelola karo arek-arek gue. Iya bah, sombar tanggal selawe nek bintang tamu nih bah. Sopok wil kriwul bintang tamunya. Walah sing potongan enak ini. Sopi itu belibah. Walah sing gitu. Walah sing sapi tayang gudi belibah. Walah dubi bakul tadi bakno. Walah sing biasanya tapi ini diling ini belibah. Ya iling aku. Sing batok kan sak renjang kuwi to. Lah, kuwi lho, Bah. Ya wis. Lah ono sok mbeng tak. Golekne lalapan rawe apa lapan ngono wae kuwi. Yo, sing kero kan telake. Wis. Lah ono sesuk-esuk tak blonjol, ibuke Yupi tak kon toto-toto tanggal selawe Senin e. Lah wong teko tenan gedhe-gedhe kuwi jenenge bintang tamu e. Ya paling gak tak sugu-sugui muharit, bendul, pacu wes ini, dan suruh kabeh caranya bener, dilanjut nih pomoniki, ini nih pomoniki